Diameter Beats. Sedan wis tekan kabeh ya pratatanan Lot sepo saora mayak ning telak krasa nekak ditabrak wayang kucir ning utek saya melintir pasukan markitir mari kita gantir semende ning pojokan asyo ben ra urusan mari merapat tambule iwak sepat iki kepiye kok dadi ngene betan rasane diloske wis gagal sehat aku jepat ya tomat Nanda Pratama selalu rutin muntal koplo seko sudagaran jebul kabeh wis tekan kumpul seduluran jebul kabeh wis sedan wis jepat-jepat mergo kabeh wis pemat ada ketoprak wayang kucer yo tak tenggak mari kesini tak info amunisi rutinitas tekan setia sama kasaran tiap hari melayang aku nongkrong ning kayangan kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng aku otot kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng aku otot boleh kerja langsung srawung kumpul konco melu gawe lagu senajan lirik ora mutu cek sound ambil alih mikrofon wis suwe ambles bumi kini kembali bernyanyi orang golek tenar golek seduluran ora sama ya ketimbang kepangan cap lucu-lucu guyang-guyu pancen sanu tetep nyawiji iki kabeh sedulurku kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng adu otot kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng adu otot kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng adu otot kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng adu otot kumpul rame-rame pedot rame-rame tekan rame-rame neng kene cape mete orang golek riset dadi siji balung dhewe ketoprak pedot ora seneng adu otot